Woi, lo tak sepele. Kita set modele lurus iso digawe L komplit iki. Wow, dapur komplit. Heeh. Heeh. Iki regane murah, Mas. Piro iki, Mas? 3.300.000 nek sing iki ganggo laci. 3.300.000. Ya nek iki model laci iki 3.500.000 iki. Ana lacine. Bedane ya iki laci karo ora. Oh iya, iki 3 juta setengah, Mas ya. Jajal sepil nang jero iki, Mas. Dirune ya dhuwure nek pintu-pintune iki kena gak ada lawo-lawo sembarang-barang. Gak ada panganan. Heeh. Sego-sego nek iki nyemplung iki. Lah kuwi nyelowek iki apa iki gak ada apa iki? Iki lho. Heeh. Nggih kompor nggih masak iki kompor 2 tunggu wis muat. Oh, kompor. Wis tak bolongi iki nggih selang. Oh iya. Iki gak ada magicom. Magicom yo iso, galon yo iso iki. Heeh. Nggih res-res yo kena iki. Lah kok ene kolame. Iki ngono, cucian piring. Wow, wastafel cuci piring. Wis tak kompleti kucur karo selang. Keran, Yo, kucur. Misore wis tak kompleti tempat piring iki. Beh, tempat piring, tempat gelas, Mas ya. Wis gak lali to iki komplit. Juas. Yo wis arek rodani Oh, kan. iki aku lali regane piro sakmene apik iki? 3.500.000 iki gede. Iki 3.500.000. Siap pakai wis ana. Heeh. Iki gratis ongkir pura, Mas? Gratis ongkirnya nek Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta, Banyuwangi, free ongkir kabeh, Mas. Bayare. COD tanpa DP. Heeh. Lah iki cara pesne piye, Mas iki? Nang kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Madiun, langsung lewat WA mau tak ACC tak Wow, proses. Mas iki nek sing rega 3.300.000 iso digawe L apa ora, Mas iki? Yo iso to. Jajal. Heeh. Ada iso iki. Weh, glundungane eneng iki. Nek dungane kan lek mudah-mudahan gak Weh, ngrasani. rodo, Mas ya. Ya iya. Oh, iki 3.300.000. Nek sing luwih minimalis nek iki. Ndi minimalis? Kok kaya wedok anak minimalis? Oh iya. 2.300.000 iki nek. Wah, 2.300.000. Boy, jos iki sip-sip.